Aku tenan kok, miris tenan roh jaman saiki. Akeh wong lanang bunuh diri mergo tuntutan ekonomi. Biyen jek cilik karo bapake digadang-gadang dadi polisi. Basan wis gede lah kok malah mlebu list berita, mlebu patroli. Dik, tak omongi, saakeh penghasilane wong lanang, lek tinggi nuruti tren sosial media, kuwi kabeh ora bakal cukup. Sak titik-titike penghasilane wong lanang, lek kowe urip sewajarnya, geni ning buritan yo tetep iso murup. Loh Mas, wis kewajibane wong lanang ngayani anak bojo, yo bener dadi kewajiban. Ning lek tuntutanmu melebihi batasan kemampuan, apa kuwi ra dadi sebab musababe perceraian? Penak Dik bercerai sing putus hubungane. Lah lek bunuh diri sing putus berkehidupane. Wis ning donya rekoso sepaneng mikir kowe pilih mati mlebu neraka. Aja ngono kuwi. Dadi wong wedok ya sing iso dadi omah nggih wong lanang untuk berteduh. Aja malah gawe mentale wong lanang semakin jatuh, semakin rapuh. Lho ya, titik eding. Aku tenan kok, miris tenan.